tengah papat jagone keluruk maning, tengah papat jagone keluruk maning. Lah sing adan malah kaki-kaki sarunge ngglinting pesing adan. Allahuakbar. Allahuakbar. Njambang ngomong 12 ilang 10. Kari loro imame berewel sawu sawu pakum lurusan barisanmu lurusna karosaka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi 'allama bil qalami 'allamal insana ma lam ya'lam. Wa ja'alal ulama afadilina li sa'iril awam basabbaba kullu sabbi birahmati minal ghatai wal hikam. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul quddusus salam. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'utsu ila sa'iril arbi wal ajam. Shalatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumi sihab. Amma ba'd, faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum wal ladhina utul ilma darajat. Wa qala aidun wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yaziduz zalimina illa khusara. Wa qala aidun man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan lil jannah. Hadrotal kiram, warong alim, warong ulama, alladzina hum warasatul anbiya, hum surujud dunya wa masabihul akhirah, linanggung wonten ngarsanipun al mukarrom panjenipun al mukarrom panjenipun Pak Kyai Nur Hadi Al Habib, panjenipun Pak Kyai Syafuddin Zuhri, panjenipun Bapak Kyai Karimul Wahbah, soho masayih lintunipun ingkang boten kula sebat asmo karimipun ingkang dipun mulya akan Allah lan ingkang tansah kita sedaya cadung donga soho barokah ngilmunipun soho ingkang tansah kita sedaya hikmai jeng nabi niku ramarisi duit, jeng nabi niku ramarisi banda, jeng nabi niku marisi ngilmu maring para ulama. Al ulama warasatul anbiya, ulama menika dadi warisane nabi. Wa man jalasa ma'al ulama zadahullahu taqwa wa ta'at, sapa wonge gelem jagongan ngaji bareng mondok Allah nambahi iman tongat takwanipun. Amin Allahumma. Al ulama surujud dunya wa masabihul lahirah, ulama menika dadi lampune dunya lan dadi obore akhirat. Sering ngaji bareng karo ulama moga selamat dunya akhirate. Amin Allahumma. Wonten ngersanipun pejabat pemerintah, utaminipun kepala desa sak pengembating projo ingkang tansah minulya. Sinfani minan nas idza saduha saduhan nas fa idza fasada fasadan nas. Ana golongan loro, di kapan golongan loro bagus rakyat melu bagus, di kapan golongan loro rusak rakyat melu rusak. Manhum sapa kuwi? Al ulama wal umara siji yai pimpin lurah. Kita sedaya pimpinan agama yai dipimpin pimpinan pemerintah lurah senantiasa nyadong wonten ngarsanipun Allah sedaya pikantuk hidayahipun Indonesia ke depan menjadi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Amin Allahumma amin.
wonten ngarsanipun segenap panitia pembangunan musmah no ma'had sekaligus peresmian ingkang tansah kula hormati hadirin awal hadirat wali santri sak santrinipun ingkang tansah minulya rahimakumullah. Sesarengan monggo kita dherekaken angelembana muji syukur wonten ngarsanipun Allah kanthi tahmid sareng alhamdulillahirabbil alamin. Bilih wonten kesempatan sonten menika kita sedaya saged makempal sekaligus nyahidi peresmian pondok pesantren napa niki Raudhatut Sa'adah. Mugi-mugi umur panjang ingkang kita sedaya sandang sonten menika dadosana umur panjang ingkang manfaat, umur panjang ingkang barokah. Amin Allahumma. Boleh saya katakan hari ini saat niki detik niki umur niki saat iki turan umur dina wingi. Jam niki detik niki saat niki umur turan dina wingi. Kenging nopo kula matur ngaten niku sebabe umur sing duwe Gusti Allah tur kuwi rahasia. Siki esih urip ngesuk urip apa yo ora ana wong ngerti. Moga-moga umur panjang sing manfaat, umur panjang sing barokah, barokah umure, barokah rezekine, barokah putra wayahe, ngaji tambah ngelmune, tambah bagus akhlake, mantep ngibadahe, kasembah dan dongane, selamat dunia akhirate. Amin Allahumma amin. Sepindah kula matur basalah bab umur niku teng surat Luqman ayat sing terakhir Allah ngrahasiakaken umur. Sing kaping kali fi ayyi ardin tamut badhe sedo teng pundi awak niki yo ora ana wong ngerti. Mugi-mugi sedone nang dipapan ya sing husnul khotimah. Amin Allahumma. Sing dirahasiakne karo Gusti Allah sing nomor 3 kapan temurune udan. Nyatane mendung yo ora sidah, panas ujug-ujug, wong kuwi rahasiane Gusti. Ngesuk arep ngapa, ngenjing badhe napa, menungso ora ana sing ngerti. Nek ngrencana bisa, tapi dina ngesuk rencanane tekan karo ora, menungsa ora ana wong meruh. Sebab dina ngesuk niku dina sing esiado, sing edek baiki nang buri geber ana apa ya ora weruh. Apa maning ngasek dina ngesuk. Moga-moga kasembatan sing dhe tujuan. Allahumma. Sing nang jerone wetenge wong wadon bayi lanang apa wadon niku yo ora ngerti. USG kadang-kadang pas kadang-kadang ora. Wingi tanggane kula ana wong meteng anyaran. Maksude nembe mengantenan ora lat suwe hamil. Niku jenenge meteng anyaran. Urung tangguk, urung tahu kanggo maksudnya. Niku di USG jere yo lanang, di USG maning jere yo lanang, barang metu jebule wadon. Wong kuwi rahasiane Gusti Allah. Mung wong wadon karo wong wadon meteng biasane dolan nang gone tanggane rembugan meteng. Anun senengan di meteng lancip ngesuk metune lanang. Ngasik lah meten rika ini meteng bunder banget. Ngasik lah metune wadon. Nyatane sing bunder metune lanang, sing lancip malah metune wong kuwi rahasiane Gusti Allah. Sing dirahasiakaken karo Gusti Allah maning
kapan tumibane dina kiamat yo ora ana wong ngerti. Sing jelas nyong jenan kabeh sonten iki esiana umure, moga-moga umur sing barokah. Amin Allahumma amin. Hadirin sedaya ingkang satuhu kinurmatan, salajengipun sholawat soko salam mugi tansah katur konjuk wonten ngarsa junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mawantu syafaat pitulunganipun, mugi-mugi kita sedaya umat Kanjeng Nabi ingkang pikantuk syafaatipun. Amin Allahumma amin. Awalan bidoa, kula matur sedurunge dugi mriku kula matur donga. Pak Saifuddin Sohibul Ma'had soho masayik lintunipun ingkang nderek nyengkuyung pondok menika pun paringono umur panjang ingkang barokah. Sak duriyahipun mugi duriyatan thayyibah duriyatan sholih wassholihah. Amin Allahumma. Bocah-bocah lare santri ingkang derek ngaos wonten menika pondok pun paringono ngilmu sing manfaat, ngilmu sing barokah. Wong tuane sing mendu nyembadani bocah ngaji paringono rezeki murah manfaat barokah, manfaat barokah jariah dunia akhirat. Allahumma. Kula matur bersepindah bab donga. Siji kiyaine bocae ya didongakaken santrine, moga-moga dadi unik ngilmu sing manfaat samangke bisa ngembangaken wonten ing daerahipun masing-masing. Allahumma. Niki pondok pesantren butuh anane nyong jeneng kabeh donga. Sebab anu arep dinggo salawase dunya tekan akhirat. Wong aging golek dunya mawon, aging golek dunya njaluk donga, apa maning iki anu ngaji arep slamet dunya akhirat. Jaman sugengipun Syekh Abdul Qadir Jilani niku ana pedagang tanggane ya kiai, njaluk donga karo kiai. Pedagang wong arep golek dunya, apa maning iki anu pondok pesantren. Pedagang badhe dagang teng negara Irak sowan karo kiai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ana. Ana lah. Sebidang silaturahim, Mbah. Iya. Kabeh ngali nyuwun donganipun. Arep ngapa? Badhe dagang teng negara Irak. Oh iya. Mengko bengi nyong teng istikharahnya. Angger alamate bagus, ngesuk ya mangkat. Anggar ora bagus ya aja mangkat. Napa ngaten niku? Iya. Ngesuk mengene gasik bae ya. Eh, aku kok bengi tek istikharah. Eh. Esuk-esuk si pedagang dugi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pripun Mbah Yai jenengan ngistikharah iku lho badhe dagang teng negara Irak ngalamate sae napa mboten Yai? Aku bengi istikharah. Alamate ora bagus. Hape iki aja mangkat. Diistikharahi ngalamate ora bagus jerek kon aja mangkat. Wong nek ndek karep ya, wong nek ndek karep orang kana orang kene meh pada kepriyet carane men sida mangkat ganti kiai. Pindah ke kiai. Sowan datang Syekh Abdul Qadir Jilani teng Baghdad. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo. Sembilan silaturahim Yai. Iya. Kaping kali iki pun kula badhe dagang teng negara Irak nyuwun donganipun. Oh iya. Tek dongakaken. Moga-moga kasil maksud. Tujuane kesembadan ora ana alangan apapun, tapi sadurunge mangkat sedekah disit. Kon sedekah. Pun. Terus akhirnya burung kondur sodako cekap sodako paling edek niku koro tanggane sodako mandan ambal luas niku patang puluh umah ubeng meriko
Cekap sodako terus mangkat dagang teng negara Irak. Dagangane pun menika laris manis dan payu kabeh, payu. Wis payu kabeh, beto duit kondure 2000 dirham. Pinten? 2000 dirham. Nek cara duit Indonesia niku sekitar 600 juta. Kata mboten? Kata. Pada waktu itu dereng wonten transfer, duit niku dicangking kanggo kantong gandum. Numpakipun tasih onta, wonten wancinipun salat wonten masjid, nggih mampir masjid. Duwite wong nganggo kantong gandum diwadahi, didolohake nang ngarepe salat. Heeh, arep salat duwite ditilehaken teng ngarepe wong bok. Ilang ya. Ya. Saking nikmate salat ya, saking nikmate salat wiridane ngedangu. Barang wis saking nikmate wiridan klewes mawon wis 5 kilo dhuwit kemutan, ya Allah dhuwit keri piram iki 600 keri nang mes, kira-kira duit 600 juta keri nang Masjid Jatilawang esi ora ya? Tesih yakin tesih masjid dek duwite yembu serandal bendang. Wis akhire pun bali ini malih bainar ruja'i wal khauf, dengan penuh cemas dan harap moga-moga duit TS sih. Barang dibaleni mlebu masjid duit TS sih putu. Alhamdulillah. Pira miki anu pira? 600 juta wis suwe dikeri 5 kilo doe melaku maningkan suwe tembak suwe dibalen duit TS wutuh. Jenan isam bayangakan 600 juta keri nang masjid wis suwe dibaleni esi wutuh. Bungah napa mboten? Bungah mboten? Bungah tok apa bungah banget? Bungah banget apa nemen bungai? Nemen bungai. Wong kelangan geden ora sida bunga, tapi esih ana sing mungkuli bungae. Sinten niku? Bungae Allah maring kabulane sing gelem mertobat. Wong kelangan geden ora sida bunga, tapi Allah lebih bunga maring kabulane sing gelem mertobat. Nun sewu, jenengan duwe dosa apa mboten? Kagungan dosa apa mboten? Dosa cilik siji. Besok nang akhirat didadekaken kerikile neraka siji, anger kerikil neraka siji sogaken telapaken uteke umbeb. Potongan kajian jenengan kuat pirang kerikil? Mboten kuat? Mboten kuat? Ngakehaken istighfar, Allah lebih bungah maring kabulane sing gelemer. Astaghfirullah Rabbal baraya Firullah minal khataya Astaghfirullah Rabbal baraya Astaghfirullah minal khotoya. Moga-moga dosane nyong jenengan kabeh diampuni kabeh karo Gusti Allah. Amin Allahumma. Jal digedhekaken sithik nggo ngomong abot, Kang. Digedhekaken ya. Iya. Iya. Ya, Bun. Ya, wis nek wis dadi aja diwik-wik. Ya. Ya, Bun. Akhiripun kecekel duwite mau pinten? 600 juta. Kondur. Barang kondur ketemu kiai sing isi khoro napa sida mangkat dagang wisios lan nyong ning istikharo ngalamat ora bagus dening mani mangkat wong kondo pindah kiai lha mengendi kowe kula sowan dateng Syekh Abdul Qadir Jilani teng Baghdad lha nang kana kepriye kula teng mriko diijini diridoni kula didongani
Lah diwasiati apa bisa nih mangkat? Wong nyong uli istikharah ngalamat ora bagus, kok wani mangkat diwasiati apa? Kulo kapurih kon sodako. Lah aku uli istikharah ngalamat joran ora bagus, nang dalan anak kedadian apa? Arep kelangan tapi ora sida. Oh, lah ya kuwi. Sebab uli dongane kiai jadi kasembadan dongane kiai kumpul nangkene didongakaken sak santrine panjang umur mangfaat barokah selamat dunia akhirat amin Allahumma la yaruddul qadar illa donga orang ana sing bisa nolak takdir kejabat donga. Loh, kemon nang dalan kedadian apa? Badhe kelangan mboten sios. Oh, lha ya kuwi sebab sedekah. Sedekah kuwi tolak pindahi. Heeh, as-sadaqatu tasuddu sab'ina babam minal balayat. Sing jenenge sedekah nolak 70 lawang bernaning pindahi. Gede sedekah e adoh pindahine. Amin Allahumma. Nyong bis ngomong kit mau ngarep ibu-ibu, bapak-bapak kabeh daripada nyembadani bocah ngaji kuwi dadi jariah dunia akhirat selamat Allahumma siji. Terus kula matur bab sepindah niki masalah babe jaluk donga sing kaping kali niki pondok pesantren sak ageng kados ngaten menika mau yai ngendikanipun senaoso dereng sempurna niki mangke diterasaken pembangunanipun ngaten niki weh nggih ngaten diterusaken maning nggih wong wadahe santri pun digedhekaken sedekah as-sadaqatu tasuddu sab'ina babam minal balayat sedekah nolak 70 lawang wernaning bilai gede sedekah e adoh bilaine mustajab dongane Allahumma. Cerita yang kedua kula ngaji nganggo cerita min paham mek kepenak di paham sedekah tolak bilai heeh sedekah cedek karo Gusti Allah dongane mustajab niki tang ihya juz 1 hanang kana diterangaken Ibnu Mubarak karo Ibnu Muwafaq men kepenak dipaham ngeten niki ki ana sol sepatu tukang sol sepatu kepengen mangkat haji saking kepengennya haji dadi tukang sol sepatu rembukan karo ibune bune anak kepriye sih pak aku kepengen mangkat haji ya wong jenenge wong mangkat haji yang deleng usahane pak wong jenengan tukang sol sepatu yang gane kepengen mangkat haji ora cocok apa kepriye ya cocok-cocok banyak ya melion dongaken anak kasih aja alhamdulillah nih karena nanya kurus sol-solan ya jangan ngarep mangkat ya hati-hati pak bismillah menjada wajad sapa wonge temen bakal ditemeni karo Gusti Allah dadi tukang sol sepatu kepengin mangkat haji duitnya ditabung berpuluh-puluh tahun kepengin maji duitnya ditabung barang wis dibuka tabungannya carang kene uli duit selama juta sehaji arep daftar ibu nek anu kepriye sih pak aku ketone mangkat kaji kelakon duh apa wis ini duit pak nyubis mira ya selama juta apa sih den daftar bang ya le si del tentang apa sih ketone orang seneng arep daftar kaji daftar ke priye apa sih dan daftar ya lah sih dia nang apa sih ketua nera seneng nang apa nang itu nyong meteng meteng jadi iya lah pak kaitannya wong daftar kaji karo meteng sih ke priye maksudnya kayaknya kaya pak kebriye sih anggaran jenengan nang makan nyong nyidam sih kebriye lepak wis mulai nyidam wis lagi jam 10 bengi nyidam jaluk apa jaluk bakso bakso iya apa pentole baik ya mau bang kue babis marem
Ya sayu, akhire carang kene goleki wong dodol bakso. Ye, jare mau njeluk bakso. Mau njeluk tapi siki wis ora kepengin. Ora kepengin. Ra. Njeluk apa? Ibak. Apa? Ibak. Ibak sing kaya apa? Sing digoreng. Sing digoreng. Iya. Lung jam 11 wengi par wong goreng ibak. Ya ana wong irungku ben ngerti mambu. Akhirnya bengi-bengi terus ngoleti wong goreng ibak. Dilalah nemu randa anake telu seminggu urung madang. Randa anake telu seminggu urung omahe pring pada bolong, diinggeng Kang Jambe genah agi goreng ibak. Bareng ibak ketintas salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, monggo. Mangga, sinten nggih, mangga. Mangga. Niku lawange mboten dicangkol, mangga. Nggih, sepindah silaturahim. Nggih. Tapi kali badhe matur. Wonten apa? Niki bojone kula nyidhem njaluk iwak sing panjenengan goreng. Oh, nek iwak niki teng jenengan haram, teng kula halal. Lha deneng, kula kan randha. Anake telu seminggu rung adang. Lenjang bau kalau melaku-melaku nang barengkali nemu batang pitik. Oh berarti sing digoreng batang. Ngiwong daripada anake kula telu mati. Terpaksa nggih halal teng jenengan nggih haram. Akhirnya sing nyidam ngomong, "Pak." Nggih. "Pak, kepriye?" "Nyung seneng kepengin." "Kepriye?" "Ora kepengin." "Lung batang kon kepengin." Apike bapak kaje mangkat kaji. Terus duwite sedako kenabae. Sedako kenabae? Iya. Mengesapa? Nini randa. Lho dewek, dewek kaya si ana sing dipangan ya, si ana sing go mangan. Lah kaya nini randa ana sing go mangan sing dipangan ora ana. Carang kene duit 20 juta nggo sedako. Karo nini randa ya gak nggih kelas randa urung kelas pondok urung iki ingin nerangaken kelas randa urung kelas wadah santri barang wis duit 20 juta rasih dienggo daftar kaji nggo sedekah karo nini randa matur nuwune pol-polan wong agi kencot agi kepengin nang wong awe idongane akeh banget matur nuwun iki moga-moga awe turip yo matur nuwun iki moga-moga sehat. Matur nuwun, tinggal moga-moga berkah yo. Matur nuwun, tinggal moga panjang umur. Matur nuwun. Wis dongane akeh banget. Dongane akeh banget. Akhiripun ora sidang mangkat kaji wong duwite wis gosot. Tahun itu pun terjadi musim haji. Tahun itu. Orang mami nunggu sing haji waktu itu 600.000 wong. 600.000 wong. 600.000 wong niku wonten setunggalipun kiai ingkang makrifat waskito. Nang buku Van Ngoropak niku malaikat saking rapete saking kebake malaikat kersane Allah kiai sing waskito niku kersane Allah beruh malaikat kalih sabek rembugan. Iki sing haji biro malaikat rembugane. Iki sing haji biro 600.000. Ana sing mabrur apa ora hajine? Oh, ora. 600.000 hajine ora ana sing mabrur. Tapi ana dongane wong siji sing ahli sedekah wong siji dongane mustajab 600.000 wong mabrur kabeh apa maning iki nganggo anjing go pondok insyaallah dongane mustajab amin Allahumma amin mustajab dongane wong ahli sedekah siji. Pondok adalah raudhah min raudhatil jannah. Pondok adalah pertamanan dari pertamanan surga. Kula tak matur. Kula wis ngomong ke ngarep ngaji nganggo cerita men kepenak dipaham. Nang kitab pirang-pirang sejarah. Kula mau judule ngarep njaluk dong donga. Terus dikanteni sedekah dongane mustajab. Pondok wadah santri pertamanan surga. Wonten ing Damaskus, Damaskus niki. Wonten ing Damaskus wonten kuburan naminipun Dahdah. Dal Aroha.
nang daerah Damaskus menika wonten kuburan, kuburan iku jenenge kuburan Dahdah. Nang daerah Damaskus menika niki nek ada tembet ora padha karo ngene, nek ana jenazah, nek ana wong mati, nek ana wong sedo, niku sampun wonten petugasipun sing tukang gawe kuburan. Niku jumlahipun 6. Heeh, 6. Mengko sing nek ana jenazah nang dhuwur ya telu, sing nangisor juga telu. Niki ana petugas ahli penggali kubur ketekanan wong wadon. Niki tengaring Damaskus. Salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sewu, Mas. Ya. Sewu. Kula damelaken kuburan. Kabekaken kuburan. Nggih. Dan sinten sing sedo? Nggih mangke wonten sing mriki. Wonten sing dikubur pun ta. Nyolong aturin jenengan damelaken kuburan. Lah kuburane jam pinten mangke ning ngubur? Nyen ta wisipun siang jam 11. Temenan, kuburane wis dadi ana rombongan jenazah. Jenazah diiring. Barang wis diiring niku sing mlebet yang 3, sing nang dhuwur sing ngedunaken ya wong telu. Barang pun sing telu ngentungaken meng sing meng jero telu, niki jenazah dipapanaken. Barang dipapanaken niku langsung rapet. Langsung rapet, langsung rata. Sing nyekel nang bokonge jenazah niki, niku semaput ndak ora leren-leren. Semaput ora mari-mari. Uli semaput niku ora gelem cerita, barang-barang rampung semaput ora gelem cerita. Selapan dina maning ya. 40 hari yang akan datang wong wadon mau teka maning. Nun sewu, Mas. Kula damelaken kuburan maning. Kuburan. Nggih. Penguburan. Memang ke jam 11 maning. Estu rombongan jenazah dugi ceritane pada karo mau arep sing jekel bokong nang tengah ya jek. Barang dikebumikan, barang disogaken teng kuburan, lemanih niki langsung rata ora mawi dikubur, langsung rata. Ngene ku sing tengah semaput kaya cerita mau ngarep. Barang pun mangkerin. Barang pun niki sing tengah sing semaput niki nggoleti ibu-ibu kala wau. Nggoleti ibu-ibu kala wau sing perintah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kula badhe nyuwun pirsa. Wonten napa? Jenengan perintah kula sak kanca kapurinda melaken kuburan menika sing dikubur pertama nika sinten? Anake kula. Sinten? Anake kula. Anak lanang? Nggih. Dan luka pripun? Mondok. Mondok? Nggih. Lah kae sing nomor 2? Ngene kok anake kula juga. Dan luka pripun? Niku sing tukang goleti rejeki nggo lare adine sing teng pondok. Wonten ngarit, wonten repek, wonten apa mawon hasilnya dikirimaken teng pondok niku. Jenengan kepripun jeneng lek ngoten niku? Kula dereng pernah ngubur jenazah sing kados polae putrane jenengan. Kepripun? Kula niki langsung pirsa pertamanan swarga saking putrane panjenengan niki kula langsung pirsa datang pertamanan swarga kersane Allah. Mula niki kula goleki jenengan. Ngene iki lah manfaate wong badhe gelem ngaji nang pondok. Niki wong tuane sak anake masuk dalam pertamanan surga. Amin Allahumma. Ya, pun kepripun Mas? Nggih. Nggih. Nggih, nggih. Ya, mangke. Terus niki kula matur.
mau niki satu judul satu cerita, satu judul satu cerita. Terus salajengipun mau kula matur niki kaitanipun kalian ma'had utawi pondok pesantren sak wong tuane masuk dalam pertamanan surga. Amin Allahumma. Ya. Hadirin sedaya ingkang satu kinurmatan, terlebih ya, terlebih pondok pesantren menika menciptakan kader-kader hafid, menciptakan kader-kader anak-anak yang hafal Quran. Sebab anak-anak yang hafal Quran urung tekan akhirat wis bareng karo Kanjeng Nabi. Allahumma. Wong-wong sing hafal Quran, hamil Quran, wa hafizil Quran ma'an Nabi qoblal kiamah, bareng karo Kanjeng Nabi sadurunge dina kiamat. Bab menika niki wonten ing Irak, wonten ing daerah Irak, daerah Irak. Niki nang daerah Irak anak wong umur 40 tahun baru belajar Quran. Belajar Quran, membaca, menulis dan menghafal Al-Qur'an. Menulis karya Quran sendiri, belajar membaca dan sekaligus menghafal Quran. Umur 80 tahun, umur 80 tahun dia sudah hafal Quran, menciptakan satu karya Quran sendiri. Barang wis anake lanang diwasiati, nggir anakku lanang, iki ngesuk nek aku mati tulung Quran iki melu pendem. Qurane hasil karyane kon melu dipendem. Niku satu wasiat. Nggih estu, mboten sawetawis tangu bapakipun gerah sing apel Quran niku, sing santun menciptakan Quran, gerah terus sedo. Barang sedo wasiate sesuai dengan apa yang diwasiatkan, niki Qurane dibuntel terus diderek dipun makomaken. Selang satu tahun, sakwise setahun, pemuda anak lanang niki haji. Sawise haji wonten Mekah, terus ziarah kubur wonten Madinah, dateng swan makome Kanjeng Nabi. Pemuda niki jalan-jalan teng pinggir toko kitab, dilalak barang tindak-tindak teng toko kitab, kaget, ya Allah, iki Qurane bapakku, mosok nang toko wimbian wis dikubur karo bapake, dening iki Qurane kok nang toko. Petugas toko ditakoni karo anak lanang niku, anake sing apal Quran. Nuwun sewu Mas, jenengan pikantuk Quran menika saking pundi? Ol saking penggali kubur Mekah Madinah nek arep mangsa usum haji, kuburan siap, sampun menganga siap, sampun siap ora mawi dadak gawe. Mboten, dadi 2 bulan kuburan sampun siap. Wayahe haji sampun. Dadi ana wong sedan iki uwis ora mawi gawe kuburan. Oh, Mas jenengan pedagang toko kitab niki pikantuk Quran niki saking pundi? Saking penggali kubur. Napa tiyange sing gali kubur niki hasil Quran niki niki tesi urip? Oh tesi. Tiyange niku teng pundi? Oh teng wingking niku, dalem sing wingking mriku. Goleti ketemu. Nuwun sewu Mas, napa jenengan sing menemukan sadhe Quran niki? Nggih. Jenengan pikantuk Quran niki sak mundi niku teng bakek. Sedake makome Kanjeng Nabi. Heeh, teng bakek. Jenengan pikantuk Quran iki teng bakek mriku. Niku kawontenipun jenazahipun kepripun? Tesi wutu. Nek tesi wutu mboten kula angkat, kula kembalikan malih. Napa jenengan tesi kemutan sisi pundi makome? Tesi. Barang dibongkar ternyata bapake sing wene wonten Irak sampun wonten ing Madinah ma'an Nabi bareng karo Kanjeng
Wong ngapal Quran, anak-anak yang hamilil Quran niki urung tekan akhirat wis bareng karo Kanjeng Nabi. Moga-moga pada sregep ngamalaken isine Quran lan apal Quran. Amin Allahumma amin. Bun, hadirin sedaya ingkang satukin hormatan. Bun, niki kersanipun, mbawu, gua nerusakan pembangunanipun ma'had meniko, badhe wontenaken serkilar. Al yadul ulya khairum min yadi sufla. Tangan sing nang dubur sing awek lebih apik daripada tangan sing nang isor sing nampani. Jenengan biasanya milih nang dur apa milih nang isor? Mikirnya jangan nangana. Milih nang loke malah isor dubur. Wong sedekah ya milih nang dubur mending. Wong sedekah biasane tangane megar, nek wong bakhil biasane tangane gegem. Lah bayi mbiyen, bayi mbiyen tangane gegem apa megar? Gegem. Dadi nek wis tuwa kok gegem bae berarti gawan. Wis. Iki ibu-ibu siap megar karo nang dhuwur ya. Megar-megar karo nang dhuwur. Lah maksud ini maksud ya? Ya, disiapaken panitia, nganggo gerdus sing akeh, ke ibune bapake arep megar-megar karo nang dhuwur. Cocok tuli ya? Lah iya. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Allah ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Kemaraina kato ya wajah sururi. Allah ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Anta syamsun anta badarun anta nurun fawqa nuri anta iksiru awali anta bi. Allah ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Ya Rasul khafi ta'iri, ya Mu'ayyad ya Umajjad ya Imam.
Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Nabi salam alaika salawatullah alaika. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya Rabbi salli alaih. Ya, mis. Niki pondok pesantren. Santri. Ngene apa nggih? Sin. Apa sih santri? Santri. Jenengan niku santri kabeh. Amin Allahumma. Ya. Santri niku sin nun ta ro. Sin kepanjangan sekang lafat satirun ngan nguyubi akhihi. Sing jenenge santri niku bisa jaga alane wong dia, bisa nutupi celane alane wong dia. Siap dadi santri? Siap dadi santri? Siap dadi santri berarti siap aja mbuka celane alane wong. Iya. Kadang-kadang kaya kiye, kondangan wis metu wis diwai rasan. Iya yakin Mas Aloy pakai cilik banget. Anu pacitane belanting emping seriping tai kucing. Mas Aloy, aku kondangan 50.000 di Sarimi loro. Aja jok mbukak alane wong dia. Ya ayyuhal ladzina amanu istanibu katsiran minad dunni inna ba'dad dunni ismut fala tajassasu wala yantab ba'dukum ba'da ayyuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumu. Jadi santri aja cok mbukak ala newong liya sebab bebong urip orang ana sing sempurna. Nek kepengin awake-awake dewek alane ora dibukak ngebong ya aja cok mbukak ala newong. Wa man satara musliman satarahullahu yaumal qiyamah. Sapa wonge gelem nutupi celane wong dia mongko celane wong kue arep ditutupi karo Allah mesuk nang dina kiamat. Jadi santri iso ajan dibuka celane bong alane bong ya sin nun naibun ngan ustadzihi. Jadi santri siap jadi pengganti guru nih nang alfiyah kaya diterangkan wama yadil mudofa yakti kholafa ngan gufil robi idha makhudifa wama utawi santri wama utawi santri iku yadi ngiring-ngiringi sopo santri wama yalil mutal mudofa ing pak yai wama yalil mudofa yakti halis teka sopo santri wama yalil mudofa yakti kholafa kholafa ngganti sopo santri nganhu saking kiai wama yalil mudofa yakti kholafa nganhu fil ikrobi ing dalam kedudukane ida mahudifa tatkala neden hudif tatkala neden sedani jenengan siap dadi santri siap mengembangkan ilmu sing wis tau diwehaken kiai di saat kiai menika sampun sedo jenengan adalah sebagai generasi daripada generasi ke depan. Mugi-mugi santri-santri pondok pesantren menika niki dadi penerus perjuangan agama ke depan menjadi Indonesia yang lebih baik. Amin Allahumma amin Allahumma sin nun ta taibun ngandunu bihi. Jadi santri niku seneng mertobat karo Gusti. Ke kaitan ini karo karbab meniko anak kesusu ya kesusu mboten saya kesesom mboten saya tapi anak kesusu sing hukumnya sunat jiji kesusu nyuguh tamu sekiranya sampun lenggah engkan dipun seguh sing kaping kene kasusu nomor loro ngrabekaken anak wadon sekira uwis genah arep ana sing tanggung jawab apa meneh jenenge bocah wadon kaya gelas nek wis tugel ora kena dilas nggih napa nggih
ya dijagani ngerabekakan anak wadon kesusu ngerabekakan anak wadon sekiranya bisa genah harap anda sing tanggung jawab enggal diijab bahkan kesusu hukumnya sunat yang nomor telu ngubur jenazah sekira jelas pun sedo enggal dipun upokoro lan enggal dimakomaken kesusu hukumnya sunat mertobat kula wau matur nang arep fa idza adnaba dzamban wahidan nuqitat fi qa'ril qalbi nuqtatan sauda endi kapan menungso nglakoni dosa siji nang malaikat dititik ireng siji atine anggar sedina oleh gawe maksiat ping 5 nitik titik irenge jumlah nang atine 5 anggar sedina oleh gawe maksiat ora kena diatung niki titike ora kena diatung sing mone atine abang bening sebab kakean dosa ireng kabeh sebab kakean titik titik dosa fa idza taba muhayyat kanhu di kapan menungso kok gelem mertobat niki titik hitam dihapus bersih astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khotaya rabbal baraya astaghfirullah minal khotaya moga-moga dadi santri taibun ngandono iki seneng mertobat karo Gusti rohibun filail rohib ketemu fi maknane demen nek rohib ketemu ngandadine sengit artinya rohibun filaili seneng mendeta wayah bengi artinya apa? Seneng lakoni sunat tahajud santri anda akan berhasil ilmumu dan akan menembus apa yang anda impikan dan anda cita-citakan niki dadi santri sing seneng melek bengi jenengane tahajud hasnya lebih daripada yang lain wis to bu jenengan dadi wong wadon kepengen anake soleh mboten kepengen dadi bocah soleh mboten putrane heeh sarane dicontoni kaya ban-ban pitik wadon kae pitik wadon kes dikawini karo jago seperempat jam seperempat bulan terus ndekem seperempat jam ngeden nang petarangan ngeden metune napa metune endok bunder dening ora pada babone tulung-tulung ora cocok ora cocok wong metune bunder blondo terus dipuasani diangremi ora mangan ora ngombe ora turu ngampe selikur dina netes ndak tetesane pada babone ndeleng anake pada syukuran guyung-guyur aleren-leren cocok netes maning guyu maning cocok angger anaken nu kepengin saleh heeh sing dadi wong tuwa gelem muasani wetone anake hasilnya anak bukan serta merta dari hasil kerjanya anak tapi hasilnya anak karo dongane wong tuwa jagone jam siji wengi nggugah jenengan kontah hajut elingo karo Gusti jam siji bengi urung tangi tengah telu keluruk maning alkurullah pitik kata ya keluruk alkurullah kadang-kadang nasing tangi malah nasing mukur metung uyuy gedebog tengah papat jagone keluruk maning tengah papat jagone keluruk maning sing adan malah kaki-kaki sarung yang dinding pesing adan halo ngomong rola silang 10
Kari loro imame berewel sawu sebuah bakum lurusan barisanmu lurusan akrosaka. Semoga moga sami sing ngaji wong kene nubung endi abeng endi pun di mawon iki daerahe sami sing ngaji moga moga imane meningkat jamange tan tambah kuat. Allahumma langgar musola masjid diremehkaken sebab langgar musola masjid sing nang ngaring wilayah jenang kabeh besok nang akhirat menjadi penyelamat sebab nang akhirat besok serengenge didunaken sekidat saking banget panase keringete gobyos ana sing ngelangi keringete sembudel ana sing ngelangi keringete dheweke segunduk ana sing kendang ana sing kelelep ana sing bak-bakan tapi ahli langgar ahli masjid ahli musola ahli jamaah besok nang akhirat ora kelelep sebab ya panunggang perahu sing dadi perahu langgar masjid musolane imame dadi nahkodane tukang adan dadi kenete oh ni jamaah nang tengah dan arang nang pinggir arang maning pinggir maning banget arangnya mentlep mentlep omong ke perahu ne banter tolong tolong nyala pinggir moga moga dadi melebu mang tengah perahu kabeh amin Allahumma bu bapaknya digugah kon subuhan wong gugah wong subuh sing asu sing kepenak jadi kaget-kaget di mek jempol sikile pak ya subuh oh aja ngobe ya pak ya dan ini maning mas Allah mek jempolnya kari mek jengkule mang dhuwur sing aso pak pak ya subuh oh aja ngobe ya mas Allah pak ya dan ini maning mek mendur maning pak ya subuh imbuh mongkon subuhan ajik imbuh yen nyong mulang wong padon nek gugah wong lanang kang dituru aja ngaget-ngaget wong lagi turu ning gugah ngaget wis tangi menyate ya setruk jamangan jadi indah langgar musala masjid dadi ingseni sing ora kenal dadi kenal ya apa ora bu sing padu dadi rukun ibune tau padu karo bapake ya bu oh sering wong padu nek madoni wong lanang rata-rata kurang du ae ngomong ya nek kesorapat ya akur karo si lanang dicek jamangan luhuran manut ayo jamangan luhuran ibune ngono padha miki kon jamang wong wadon nek nangis bisa ngomong aku begumun yakin urung luhuran siki urung urung siki urung ngomong baik urung siki yang kok ngasar embuh ayo ngasar jamangah ibune mau luhur ora kok baik sih mededeg kabri ya asi mededeg urung siki urung urung siki urung urung ngomong terus lah ya urung siki yang kok maghrib embuh ngarung nama maghrib takoni lembok wingi ku habis pengajian ya ngaji kenapa ora mandan sing ngaji wong endi amen wong endi apa men nerang napa ning ngaji jemeng apa jemeng ah ya iyo ilang wis gelem jamang sih mantan nesu tapi ya ora ana wong salat nesu imame maghrib muni siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin kan sholat jadi rukun ranana buang sholat nasuril badu bi'alaihi maladhali amin ya buang sholat jadi rukun assalamualaikum assalamualaikum nyong jaduk ngapura nyong sing salah pada pada salaman iya dembung membudut yes oke nyong bahasnya tekan babeng sholat arai mengendijal arai tekan bang sholat jambang oke melatih keruk rukunan rukun karo bojo rukun karo mer rukun karo tang ya rukun karo dul rukun karo bojo siji tambah siji dadi telu metu anake ya nek ra sundulen terus rukun karo mertua nyong ngomong kaya ki ngemutakan ora siji loro telu ana mantu rapati akur karo mertua napa orang kene oh mangkat wong ya wis berarti nek mandan akeh kene anunggon aku ketularan kang kene wis moga-moga sampai sing ngaji dadi pada rukun karo mertua amin Allahumma rukun karo tangga sing main kaya tawon jenan pirsani heeh rukun kaya tawon tawon bisane rukun aja disogrok ngan ya wong urip njaga kerukunan karo tangga teparo heeh sekira apake diciwit lara ya jenyiwit karo wong dia siji
tawon sing metu sekang petenge tawon ke madu. Madu ke dadi tambah ya krujum mimbut nuning syarabum muhtalifun alwanuhu fi sifaul linnas. Sing metu sekang wetenge tawon ke madu, madu ke dadi tambah. Wong urip nang ngarep alam dunya, nggo jaga kerukunan, sing metu sekang lesane, sing ana gunane lan sing ana man. Contone, tanggane mriyang jenengan titik, ya sume, ya nyangking jenggah apa. Iya, Lur, ika mriyang nyambene kereng masalah. Moga-moga cepet mari yo. Kan yang gak apa gedang dipangan. Ya tilik ya sume ya nyangking yang gawa yang donga tilik wong riang lambene ora genah. Iya Allah deneng rika gering temen. Mari Bandung karo kulit pingin tanggaku kejari kan mati. Jadi omong sa omong nang di papan sing ana gunane lan sing ana man, Pak Ate nggo jaga keruk gunan. Tawone bobar ninggal bekas omah. Omahe tawon iku jenenge Kangsi utawa Malam. Tawone lunga omahe kenang gombatik. Artine kene-kene. Wong urip ora urip terus calone mati. Iso nek wis mati ninggal kebagusan, sing kebagusane dikenang karo wong sing esi pada wonge bagus, ahli ibadah, karo tangga apikan, sugih loman, I yakin matine akeh sing nangisi. Ya Allah. Bareng Pak Amat mati aku saking kelangane banget yuk. Wonge apikan, sugih loman, nyung utang badhe wae malah mati ya Allah. Dong aja mati disit ya golek gantine burung nemu. Kene wong akhlake bagus mati akeh sing kelangan. Tapi nek wong akhlake elek mati akeh sing seneng. Alhamdulillah barang kae mati pitiku aman. Ya, bun. Dadi urip niku nyong jenengan kabeh ora sapa bae agi gawe sejarah urip. Kapan mengko suatu saat mati sedo niki sing diwaca apike ajeng antik diwaca alane ma'had. Pesantren adalah tempat mendidik karakter jiwa-jiwa anak soleh sing arep menjadi barometer akhlak karo tangga teparo. Wis moga-moga ngaji ngilmu nemang pangat akhlake tambah sae. Amin Allahumma amin. Mengkaten ingkang kula aturaken mugi-mugi wonten hikmahipun saking kawula mboten saged menur ingkang mapanjang lebar ngenge tebedal mbon sonten lan dalu mboten prayogi matur makata-kata kula mboten saged matur sae mboten saged matur ingkang adus masale sanes turunanipun bangsa adus. Nggih. Nggih, mangke sing caos donga Mbah Kiai mawon. Saking kawula lepatipun nyuwun pangapunten mangke sing caos donga Mbah Yai. Wallahu a'lam minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.